Rungokno sik to. Ya Allah ya Karim. Mergo warisan ki pusaka. Mesti teni omongan kula. Lah terus kula pesen umpama sampean termasuk wong sing nderek pembagian utawa nampa jatah warisan. Nek ana ndum-nduman sampean sing apik ngalah bareng. Maneh pisan kas sing gelem ngalah insyaallah berkah. Tapi nek serakah mesti musibah. Tak baleni. Pokoknya dum-duman warisan sing gelem ngalah insyaallah barokah. Amin napa. Wong dhek dikei tanah kuru yang ngamuk-ngamuk. Titeni mawon wong ilmu titen kok. Tapi sing serakah titeni uripe tambah lara dhewe. Sak duluran iki lho, sing paling ngalah engko uripe sing paling penak. Tapi sing paling serakah uripe engko paling lara. Wis titeni mawon omongan kula. Halo? Lah terus saiki iya sik to saiki engkas. Terus saiki piye? Sing garai musibah, kehancuran mang kan tokoh-tokoh to nggih. Penggede-penggede to nggih. Nah, kula sampean wong cilik-cilik iki rasah nuturi tokoh-tokoh kae ra usah. Ora ngarah iso. Mbok tuturi ya percuma, ra ngira kenek. Kula nggih mboten saged nuturi. Paling kula ya nek ceramah tak sindir sithik-sithik, mbok krasa mbok ora. Ora dirasa ya bene. Mboten saged. Wis ayo ibda binafsik. Mulai dari diri kita masing-masing. Ayo ndandani awake dhewe. Bapak-bapak, ayo do ngapiki awake dhewe. Carane pertama ngrayangi jithoke dhewe. Aja ngrayangi jithoke kancane, Pak. Dijedul engko sampean. Ibu yang ngono, metani awake, aja metani tanggane. Penak ndi to bojane, metani awake dhewe karo metani tanggane. Ya penak metani tanggane iso digaruk-garuk kenek sak kor-kore sak lingso-lingsone kok. Ayo do ngapiki awake dhewe-dhewe. Maksud kula ngeten. Pokoke endi sing kira-kira iso dilakoni, apik manfaat, ayo dilakoni. Najan kuwi perkara cilik. Jangan pernah meremehkan kebaikan meskipun dianggap kecil, karena kita nggak tahu kadang-kadang dalam kebaikan yang kecil itu terdapat ridho Allah. Walaupun ketoke amal cilik, banyak amal yang kelihatannya kecil dilakukan oleh orang yang dipandang kecil, tapi manfaatnya jauh lebih besar daripada amal yang kelihatannya besar dilakukan oleh orang yang dianggap besar. Nun sewu, kadang-kadang wong cilik nglakoni amal ora patek ketara tapi ternyata manfaatnya gede. Wong gede kayak ngelakoni barang sing jarene gede, tibake menimbulkan kerusakan sing gede, ora enek manfaate blas. Ngono lho Bu maksud kula. Samane arep dadi wong sing apik manfaat ora usah ngenteni dadi tokoh. Kapan dadimu? Samane arep berjuang ora usah ngenteni sugih. Wong rencanane sampean ki sampai mati ora sugih. Lah rumangsamu sing iso berjuang ki wong sugih tok ngono to piye? Wong gedhe tok ngono to piye? Ya ora. Isoe sampean napa kuwi lho, ngapunten. Kadang hal kecil tapi manfaatnya gede. Contoh misale nggih. Kecamatan Kaliori oleh penghargaan tingkat nasional karena wilayah kecamatannya terkenal rapi, tertib, bersih dari sampah. Nah, lah sing jumput-jumput sampah kuwi apa camate?
Ra ngira. Ora ngarah kok camat sing resik-resik sampah ra ngira. Kan eneng got buntu kae terus banyune amber banjir nanggone lingkungan warga sing nyogrok iki ya Pak Lurah ngono. Kapolsek dan Ramil. Ya ora, lurah ya melok tapi gayane mek ngene tok mandor. Camat ya mandor gayane. Ngono ya apa njumputi sampah tangane dibungkus plastik. Nggih. Lah ngono kuwi engko nek entuk penghargaan sing nampa piala penghargaane sapa? Ya iki. Padahal sing rusuh ra karo-karuan mergawe iki ya bangsane Jumadi, Solikin, Murtaji, Pardi, Sukadi, Jumiran. Lho nggih napa mboten? Lah iya to Bu. Ngono. Wong cilik dipikir ora iso manfaat ngono. Piye ya? Nenek kula sampean ki kan kula sampean ki wong cilik, ongklak-angklik, lungguhe dingklik, arang-arang mangan iwak pitik, paling lawahi iwak bethik, ra patek duwe dhuwit, nek enek apa-apa kecuthik dhisik. Cara dirijine tangan ya tiba jentik. Lha nek rumangsa jentik iki ya cita-cita ora usah dhuwur-dhuwur, ora usah gede-gede. Jentik aja pengen junjung salon, puklek. Berarti ra enek manfaate. Jere sapa? Ya enek kok. Engko nek pas irung gatel, kuping gatel, manfaat jentik. Berarti al-upilu wacukil watu wasilet pitiu. Pitik ki wae ngendhok apa ora? Iki jentik. Brus kok atos, pengen ngendhok iki. Lha brus kok alah orang ngendok iki jentik aja jempol sakno pitike dobol. Ketoke amal cilik lho enek tanggane sampean lara tiliki. Lha kuwi sing semangat niliki wong lara ki nek eneng wong lara ki sing niliki dhisik ki wong gedhe to wong cilik. Ya wong cilik kok asli kuwi. Wong sing sugih-sugih kadang mek takok tok. Piye? Larane piye? Wis penak to rong? Dereng kok Bu, ketingale tambah nemen. Lah ya wis ngerti kaya ngono ora dibudalno nang rumah sakit. Apa diimbu to piye? Ora mbantu, ra niliki malah ngelokno. Enten mboten sing ngoten niku? Enek aku ngerti kok. Omahe ketoke madhep ngalor wonge. Sing niliki sik ya wong cilik-cilik wong sing ra duwe kuwi, krungu tanggane lara langsung niliki. Ya senajan ra nggo apa-apa tambah ngentekno jajan. Ra muleh-muleh. Ya Allah. Bu. Jajal no kene lek enek kematian kae. Kae sing resik-resik kuburan, terus sing gawekno kuburan, sing ngeduk kuburan. Ki wong sugih te wong melarat kae. Ya wong melarat-melarat kuwi sing perengkosan gambul lemah ra karuan kae. Pak Camat, Pak Lurah, Pak Kapolsek umpama teko ya mek nyengunguk tok, kejero to rung. Ketoke ngurusi tapi tambah gugupi wong ngono. Cepet ya iki mendung ya ape udan. Sing nang jero perengkosan muring-muring medun rene tak hurugi wae. Nek ra trimo ya kon ngadeg to Camat sak Kapolseke mung. Ra ngarah Pak Camat kok maculi kuburan ngene. Ra ngarah. Lho, nggih napa mboten? Mangkel ya wis kok. Wong sing tak omongno kenyataan kok. Aku survei tekan dindi kok. Mulane cilik ndah pokoke lakoni nek manfaat. Isone awak dhewe nglakoni ngono kuwi kok. Tapi kadang manfaatnya jauh lebih besar. Tuh lho. Wis mulane berjuang ya isomu apa kuwi ngisi kemerdekaan.
Ndi sing kira-kira manfaat dadine apik ayo dilakoni. Bapak-bapak lek jenengan tau mondok, jenengan saged ngaji, dadi kiai Pak, monggo ngulang ngaji, bimbing masyarakat. Tapi lek sampean ora iso ngaji, tolong aja dadi kiai bingungno wong. Ora iso ngaji kok dadi kiai kok ya bingungno wong. Kok nek ditakoni masalah akhirnya jawabannya ngawur. Taman ora kudu dadi kiai Pak, pengen entuk ganjaran. Bantu kiai, ndukung kiai wis padha wae. Man jahaza faqad ghaza. Sapa wonge nyangoni wong budal perang, senajan ra melok perang, entuk ganjaran padha karo ganjarane sing perang. Sapa wonge nyangoni kiai, rasa keplok ra melok urun ngono kok. Yo ngono, wis entuk ganjaran padha karo ganjarane dadi kiai. Sampeyan ra kudu dadi kiai. Dukung. Ngono lho. Nek sing nom-nom kuwi nek suaramu penak, adzan. Sing tukang adzan nek suaramu penak, berjuang ngono kono kuwi. Nek suaramu ra penak, aja adzan. Ngerusak kuping. Wong adzan ki undang-undang wong dijak salat jamaah kok. Nang ra penak pisan. Mulane nek cara fikih wong suarane ra penak kok adzan, kuwi hukume makruh. Ganggu lingkungan. Wis swara ra penak rasanya kelmik. Engko sing adzan nang gone masjidmu gek mengke. Allahu Akbar ngono kuwi. Sing nom-nom ini ora ngira gelem kok dikongkon adzan. Wayahe tugase sing nom-nom ngono kuwi. Hoi. Hoi. Ya sing nom-nom nek suarane penak dadi vokal selawat. Ngono. Nek sadar suaramu ra penak, rasah dadi vokal, ngeplaki terbang nang nguri kuwi lho penggaweanmu. Nek suarane ra penak ngeyel pengen dadi vokal. Ngerusak nada malah. Halo. Ya Allah ya Karim. Sama nek iso ngaji dikon khutbah ya khutbah. Lah nek sampean ra iso aja. Wong syarat rukune khutbah ora ngerti kok peting keringan munggah mimbar. Ngerusak tatanan. Halo? Ya sampean pengen entuk ganjaran ya ora kudu adzan, ora kudu khutbah sampean Pak. Ya ngresiki telek cecek kok. Kuwi ganjarane iso luwih gedhe. Sampeyan nek iso organisasi ya berjuang lewat organisasi. Mbah dadi kepala, mbah dadi wakil, mbah sekretaris, mbah bendahara, mbah anggota. Ngono, aja kabeh-kabeh pengen dadi kepala. Kadang enek je sing modele ngono kuwi. Nek aku ya gelem melok tapi aku kudu dadi kepala. Moh aku nek trimo didadekno sikil-sikilan, wong kok nggo kongkon-kongkonan, nggo reh-rehan. Aku gelem tapi dadi kepala, nek dadi sikil-sikilan aku moh lho. Rumangsane sikil iki ra penting to piye? Hah? Oh sikil ya penting, kepala tok ora enek sikile njajal. Ya rasa mlaku kok kepala tok gemblimbung nang dhuwur meja, pelorak-pelorok matane. Tambah medeni wong. Wong kabeh-kabeh kok pengen dadi kepala. Sikil ya penting. Mbuh ora paham ketake dijak ngomong ngene iki. Paham to? Mulane kaya acara ngene iki ya kabeh penting. Ora sing no panggung tok iki wong penting, kabeh. Kadang tambah penting sing nang ngisor kuwi timbang sing no panggung. Wong iki sing urunan ya sing ndoprok-ndoprok kuwi. Ndek takoni, Pak Camat melok urun piro? Lih, mboten maksud kula sedaya penting. Kula sering ngomong kok tukang son ya penting. Iki nek mboten enten sone, aku dikon nyeramai wong sakmene akeh, ya pedhot intil-intilku. Yuk panggung iki ya penting. Ya penting. Nek mboten enten panggunge, lek wong sakmene akeh padha-padha ngelempoe. Nek sing mburi kok mboten ketok kula. Wong aku diundang ke sini bukan cuma didengerin, kan kamu juga pengen ngelihat aku. Keamanan penting, matur suwun, banser-banser penting. Aku ora dijogo banser yo
ya gosong kabeh dicethoti rondo-rondo kuwi